ya dalange padas ya sapa piye tok laris kuwi ya sing gender ya Dimas Pangjalu mikir ya mikir diaturke nganggo niku ya iya mas yo kalau genter kan yo iso bawa oh iya mumpung pelok barak tak karepmu yo iki kabeh dalak oh ana Ki Joko Widodo gendeng kowe Joko Widodo gendeng wis ana Ki Agung Plenthung iya salangane Agung Plenthung wis 8 alhamdulillah ya alhamdulillah ya ning dhek ora iso gawe rego sing gawe rego aku kudu ngene ngono wong dalang ampuh kok murah ya kok gawe yo standar weh ngono ya yuk Rina wengi tansah eleng laris gerok ya Nimas engkang slendang sutra tansah dadi impen yen wengi kumudu rina yen rina kudu kaya teko matur nuwun ya Mas Gusti ya Mas Agus ya Agus Maksum Gus Maksum nuwun ya Mas Pentung ya heeh Masku Pentung ya sumanding ana ngenku aduh Nimas selendang sutra kowe yo pramugari yo dalang kondang pramugari apa tayo oh yo pramugari tak kira pramugari pesawat kae untu ya yo Sonare bulan purnama tumama telenging samudra mimbui kubacap lerap lerap aku eleng rikalande ketemu kang selendang sutra pependengan netra kanthi hanya bawa nunita amperake durung kato lan kabeh